Iki vitamin damel jenengan sedoyo. Mas Dalang sehat, bahagia selalu. Amin. Ya Mas ya. Ya harus loh. Ini hari ini agenda latihan garapan baru Sanggar Astabrata buat tanggal 27. Tetap kompak selalu, Mas Akbar Fan Club selalu dukung karya-karyanya. Pen curup. Piye bendungane? Tumadhong dawuh Kakang Harya Suman Hamiji ingkang rayi kula pun gejaksa nadyan semanten ugi kula Kakang kula pun Sara Basanta ugi cumadhong dawuh Kakang gejaksa lan Sara Basanta kowe adiku sing banget ndak tresnani Plasa Jenar Mono sejatine aku sing duweni inggih kula ngertos menapa paduka ngersakaken kondur dhateng Plasa Jenar kemawon sakit manah kula Kakang menawi paduka menika rinten pantaraning dalu dipun cedha dipun cacat kalian tiyang kathah dipun cacat kalian Sata Kurawa nyatanipun inggih namung jengandika Kakang Harya Suman ingkang madosaken kamukten dhateng Prabu Duryudana dalah Kurawanipun namung kemawon paduka mboten dianggep kalih para Kurawa. Wah, pancen padha merem mripate para Kurawa. Wis ora perlu padha ngrasani sing ora-ora. Ora perlu aku dadi ratu, pancen wis dadi niatku. Aku ora kepengin mukti ning aku pengin mati. Loh, kok ngaten? Iya, tinimbang uripku iki mung dadi cacatan, bakal tak tetepi sing dadi ubayane Pati Sengguni. Aku gelem mati yen matiku ana sajroning peperangan. Dina iki anggonku arep maju perang ora sah nganggo gelar. Ora susah nganggo gelar apa-apa. Jalaran ya wis kentekan wong. Arep nganggo gelar Garuda nglayang wonge ya kurang. Arep gawe gelar Emrit Nebo wonge ya ora ana. Arep nganggo gelar Cakra Byuha saya ora bisa. Dina iki aku sing bakal madeg dadi senopati Gojaksa. Kula pengapitipun kanan, kula pengapitipun kiring Kakang Patih. Ya bagus. Dina iki Gojaksa lan Sara Basanta lan kabeh para wadyabala sing mung ora sepira akehe gawan saka Plasa Jenar mara enggal cecawisa gaman. Aku pribadi kang bakal madeg dadi senopati. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Nok dhateng sinika mangestakaken dawuh. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Sinur Hamiji ingkang kula pun tumenggung. Mara gage metuwun jaba. Metuwun jaba kirap para wadyabala. Para wadyabala gawan saka Plasa Jenar. Kinen memanuki Kakang Patih Harya Sengguni anggone madeg dadi senopati niki Hamid Madal Pasiran. Aja bocah cilik aku bocah Temenggung. Kumreh kang bala lumares bujaling prawadya mutwa
Oh, dalah.
Aja keliru kebatangan cangkrimanku gumanduleng apang yen mabur ing wanci bengi palam sawo kamrampok kena ing citra.
tuwa rene ya, Nok. Iya, iya. Aja lali padha jumenenga ya, Nduk. Cahayu. Asik, asik. Yo. Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham. Nduk, anakku sing ayu dhewe sing setinik-tinik anakku. Heeh, Limbo, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren ora ketang sawetara kanggo unjal ambekan ya, Nok. Nggih. Nggih ya ngestokake dawuh. Heeh. Perkara lakon kena dirampungke sak rampunge limbukan. Heeh. Nanging sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe anakku Limbuk. Ngaturake apa to wigatine aku kelawan kowe sak kanca iki kabeh padha tinimbalan sowan. Iya. Iya mak iya ngestokake dawuh. Heeh. Nduk, kepiye? Tak kira ana ing bengi iki ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung ya kuwi puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Unjukake rasa puja lan puji syukur pancen bener kaya mangkono. Iya. Kang wis malembarake keberkahan Kang sarta kenikmatane marang awake dhewe. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Saengga aku karo kowe bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing ngadicara bengi iki. Nggih. Nggih ya nggih ngestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki ropian-ropian digelar. Iki mengeti adicara apa mak aku nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nok. Adicara bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya, ya kuwi sedekah bumi. Sedekah bumi. Heeh. Utawa bersih dusun. Heeh.
ucapan dan ungkapan rasa syukure para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku ingkang lenggah ana ing kukuban dusun ya kuwi Jatisari dusune desane Jati Punggur Kecamatane Lengkong Kadipatene Nganjuk. Wo ngono ya Mak. Adicarane bersih dusun utawa sedekah bumi utawa nyadranan. Alhamdulillah wa syukurillah ngunjukake panuwun marang ngarsaning Gusti Allah. Ana ing taun iki awake dhewe sing pinercaya ketiban sampur kinen paring lelipur dipercaya karo para warga masyarakat ing laladan dusun Jatisari ingkang mapan ana ing desa Jati Punggur. Pancen bener kaya mangkono no. Iya, mula wis sak wajibe aku karo anakku Limbuk, ya. Awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk sapa wae. Wabil khusus Ibu Kepala Desa. Ngono. Ibu Kepala Desa Desa Jati Punggur. Ngono. Pepundene awake dhewe. Nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Ibu Priwi Bandari. Oh ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuh mau go rawuh ana ing sore mau malah kepareng babar pangandikan Bapak Camat Lengkong Bapak Wardaya. Kang sarta pepundenku Bapak anggota DPRD Nganjuk Bapak Haji Fauzi Irwana. Oh ngono. Saka partai politik Nasdem. Iya ngaturake panuwun. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Ya. Konjuk dumateng seluruh panitia sing wis ngewangi bot repot kanggo lumadine adicara wayangan bengi iki. Lan untuk seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Jatisari, Desa Jati Punggur. Warga masyarakat kabeh Jatisari kang ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji no. Oh ngono. Kang wis percaya marang awake dhewe sak kanca. Saka Jalan Mastrip Ganung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya, kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya, sowan komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Wah ya. Waranggana pirang-pirang para kadang pengrawit uga jangkep. Iya, luar biasa. Aku ki batin ana sajroning atiku kono. Iya. Batin piye? Kanca-kanca kuwi nek mbladek kuwi nek wis mulai tanggapane rada rapet ngono ki ora malah lesu, ora malah kesel ning malah saya tukul semangate. Wo ngono. Adat saben iki kanca-kanca pengrawit ki munggah panggung ki jam 8. Ki setengah 8 wis rapi ngono. Oh iya. Setengah 8 wis rapi saka semangate ana. Iya. Angger rada rapet mesti ngono kuwi. Mesti setengah 8 wis dandan. Malah sing ngenong wis sing senior malah jam 7 wis jarikan ana. Malah wis jarikan. Oh tenan malah wis jarikan luar biasa. Ya disumbutke karo para-para kadang pepunden kang mapan ana ing dusun Jatisari kang suguh gupuh lungguh aruh kabeh wis disembadani kanthi bener becik kanggo nyugata awake dhewe sak kanca. Pancen bener kaya mangkono kok, Nak. Luar biasa apresiasi kang sarta antusiase warga masyarakat dusun Jatisari. Iya, kekompakan, persatuan dan kesatuan kena kanggo tepo palupi. Kena kanggo tolok ukur. Tolok ukur muka tanpa guyub rukune para warga masyarakat ing Jatisari, sumrambahing para warga masyarakat desa Jati Punggur iso kaleksanan wayangan kaya bengi iki no. Ngono. Tanpa kekompakan kang sarta guyub rukune para warga masyarakat dikira wayangan bengi iki ora bisa kaleksanan kanthi lancar kanthi rancak. Ora iso. Iya ya, Mak. Iki sing penting, Nok. Iki sing penting, nilai sing penting yang terkandung dalam adicara bersih dusun nyadranan utawa sedekah bumi. Ngono. Nilai persatuan dan kesatuan guyub rukun gotong royonge para warga masyarakat. Iya,
sing ora tau kumpul karo tanggane, bersih dusun angger nyadranan sedekah bumi malih kumpul dadi siji karo tanggane. Wo ngono ya, Mak. Dadi luar biasa mengajarkan tentang persatuan dan kesatuan. Pancen kaya mangkono. Ning kene wis ora dadi berdondi babakan bedaning agama, bedaning panemu, bedaning pilihan, wis ora ndadekake problem utawa suatu permasalahan. Ngono ya, Mak. Kabeh warga masyarakat sing kecacah ana kene majemuk agamane apa wae, pilihane beda-beda, panemune yo dewi-dewi nanging manunggal dadi sawiji. Tri rukun diugemi kanthi banget no, tri rukun. Siji ya kuwi rukun antar umat sesama agama. Ya, angka loro rukun karo umat antar beragama. Ya, beda agama. Sing angka telu ya kuwi rukun kepada umat penghayat kepercayaan. Iki sing ditinggali dening para founding father awake dhewe dhisik. Ngono. Nek pengen negarane ayem, negarane tentrem ugemono tri rukun. Ngono. Rukun sesama agama, rukun sesama agama, rukun antar agama dan rukun karo umat penghayat kepercayaan. Pancene kaya mangkono kabeh agama, ora mung agama nanging umat penghayat kepercayaan. Mbuh sing kuwi ilmu sejati, mbuh sing kuwi sabta dharma utawa perjalanan, kabeh kuwi ibadahe dilindungi oleh ya kuwi wujude Undang-Undang Dasar Negara Kesatuan Republik Indonesia, dilindungi oleh Pancasila sing sebagai dasar negara kita. Wah, ngono ya, Mak. Luar biasa no. Ya, alhamdulillah wa syukurillah. Muga-muga adicara sing kaya ngene becike, sing kaya ngene manfaate ora mung kandhek ana ing bengi iki nanging bisa disambung ana ing waktu-waktu tahun-tahun berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono. Iya ya, Mak. Iya, Mak. Ora iso matur akeh-akeh, ora bisa matur maneka warna sing baku uyung-uyung nganyeng kuyung ndongake dusun Jatisari. Kang bengi iki wis sembada Kang Jinangka Rahayu Kang tinemu Basuki Kang Kaesti nganakake adicara ya kuwi bersih dusun. Biyung arep ndongake apa? Muga-muga ya, Nak. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun nyadran utawa sedekah bumi. Dusun Jatisari kene pinaringana ayem tentrem. Dadya dusun sing gemah ripah lojinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebena saking bencana alam. Amin amin amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yo.
Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo mrasta Sowan komplit, sowan komplit wayang gamelan sound system kabeh borongan, sak kanca-kanca live streaming Astabrata Media, kabeh digawa saka ngomah Mas Tripno. Alhamdulillah iso sowan. Alhamdulillah iso sowan. Iki ya lumayan panggone rada jembar, panggone rada wiyar, ngono. Dadi iso nganggo kelir sing ukuran 12 meter no. Ngono. Wayang iso dijereng kabeh. Wayang simpingan kiwa ketok apik. Tak sawang tekan kadowan simpingan tengenku ya apik-apik. Oh iya. Apik-apik. Iso kaya sak tangan ngono garapane. Oh iya. Iya mak ya. Kabeh sowan komplit no. Ya ngestokake dawuh. Iki wis dadi agenda rutin tiap tahun kok, Nduk. Agenda rutin tiap tahun. Angger dusun Jatisari kene iki ngadani adicara nyadranan utawa sedekah bumi mesti nggelar kelir, mesti nggantung gong. Ngono. Ewadene awake dhewe taun iki sing diparingi kapercayan. Iya, kaya sing tak kandhakake mau ngarep, bersih desa, bersih dusun, nyadranan, sedekah bumi, nggelar wayang kabeh dadi ajang silaturahmi. Ngono. Kabeh dadi ajang untuk mempererat tali persaudaraan, yaitu nilai persatuan dan kesatuan. Ngono. Para sarjana sujaning budi nate paring ngendika sapa sing gelem mempertahankan budayane nengenake marang persatuan dan kesatuan, wilayah kono mesti pinaringan guyub rukun ayem tentrem. Ngono. Sapa sing gelem nguri-nguri, tetep nguri-nguri dan mempertahankan budayane, ya kuwi mesti tetep wilayah kuwi mau, mbah dusune kuwi mau, desane kuwi mau, munggahe kabupaten utawa provinsine kuwi mau tetep pinaringan ayem tentrem guyub rukun. Ngono. Dadi angger tetep gondelan karo budayane fa insyaallah warga masyarakate utawa penduduke pinaringan ayem tentrem. Pancen kaya mangkono no. Ya, contone Indonesia, wabil khusus ana ing tanah Jawa kene. Iya, akeh to para manca-manca negara ya sing ora duweni budaya, sing ngiwake perkara guyub rukun, sing ngiwake perkara persatuan dan kesatuan. Wilayah kuwi mau ora iso tentrem nganti sakyaene. Contone konflik Timur Tengah nganti sakyaene ora iso rampung. Mergo apa? Mergo ora gelem bersatu, ora duweni kabudayan. Ngono. Negara-negara sak Timur Tengah ki umpama bersatu ngrampungi Israel kuwi kecil no. Ngono. Nek ya gandeng Timur Tengah, gandeng negara Arab dhewe jek kedonyan, jek ngathok karo Amerika, ya kuwi angel nganti tekan seprene. Ngono ya, Mak. Ya, mula persatuan dan kesatuan patut diprioritaskan. Pancen kaya mengkono, aja ndumuk sapa-sapa, ning ayo awake dhewe adicara agenda rutin tiap tahun ngene iki
Minangka sarana mulat sarira hangrasa wani introspeksi diri ya iki sadurunge ngaturake tetembangan Kang Sarta ngaturake mbak-mbak Kang Sarta adik-adik waranggana iki akeh banget no layang-layang kang tumibeng ing pangkon ayo tuladane iki ana Nawala utawa Kintaka saking rombongan kanca-kanca Pladen request lagu ingkang angka setunggal nuwun inggih menika Tresna Waranggana. Tresna Waranggana ingkang angka kalih Mekarlah Bunga Teratai. Bae. Nah, ya mayang resiko lho saiki. Lah ya saiki iki ana neh. Ya. Wilujeng dalu Mbak Limbu kanthi serat menika nyuwun gending kitir sumilir sambung wanci dalu. Gending menika kula aturaken warga Jatisari kagem jampi sayah ingkang sarta panglipuring manah saking kawula RW sekawan. RW sekawan Jati Punggur. Wo ngono Mak. Ana meneh ana. Iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh katur dumateng Mbak Cangik. Dalem nyuwun lagu utawi gending Tresna Waranggana kembang rawe kaliyan napa niki kari manis napa iki gending menika kagem masyarakat dusun Jatisari mugi dados jampining sayah matur suwun saking Bu Kades Jati Punggurna. Wah iya Mak mau ning ngisor ya ana pamundutan sing saka para penggemar-penggemar sing nyusul kuwi nek ora kleru Kasetyan Jati karo Pepeling no. Wah iya sadurunge ngadeke para-para mbak-mbak kang serta adik-adik pesinden yo ngaturake tetembangan kang bernafaskan karo religi Pepeling karya besar Ki Haji Anom Surata dikumandangke luwih dhisik. Ngono ya Mak. Dibawani no. Wah iya. Sing bawani ya sing bau reksa Astabrata no. Wah iya. Mas Heru ben dikumandangke dhisik. Gremet-gremet waton slamet sareh-sareh waton pikoleh ya no. Monggo Mas dipun bawani langkung rumiyin Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe. Tembang menika nggih kula kintunaken wabil khusus kagem Ibu Kepala Desa Jati Punggur. Ayo, lan sedaya perangkating desa, perangkating dusun, mugi-mugi saged karenan ing penggalih. Iya, Mak, iya. Lajeng, Mas. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi Ajeng iku cagak agama pakartikang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin telaske Mas Her bejo donya akhirat
Uga katur para penonton kang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media sing wis ngancani awake dhewe live streaming. Lumantar channel YouTube Asta Brata Media wilujeng lek-lekan. Nggo cegah lek ngancani awake dhewe. Matur nuwun panyengkuyungipun. Oh iya, Yo tibake pepeling dadekke, Cok.
saklintune layang kang tumiba ana pangkon iki uga ana pesan-pesan sing lumantar WhatsApp no. Ngono ya, Mak. Tuladane iki ana sing memantau, Bunda Angel Heaven pembina FMA. Ya, Uga Jengsul Subari anggota FMA sing saka Hong Kong. Oh ya, Kagem Mas Akbar beserta kru Astabrata sehat selalu, sukses ke depan bersama FMA. Wah ya, ana meneh. Iki menawi dipun paringi nyuwun lagu Gubuk Asmara kagem sedaya pamirsa anenggane lumantar live Astabrata Media matur nuwun saka Bapak Lasiman. Wah ya. Iya. Ana. Iki uga kepareng rawuh, Mbah Taryono, Pak Wo. Iki uga sisan gawe ngumumne awake dhewe besok uga tinimbalan sowan ana ing PG Lestari. Wo ngono. PG Lestari tanggale 21 Mei no. Wo ngono, Mak. Ya. Nek ora kleru lakone Kresna Duta. Wah iya. Ya, ngestokake dawuh. Ya. Dipinangkani siji mbaka siji. Iki ngajak sinden Cik Rok Lupat Mok 67. Pitulungan no. Wah iya. Pitulungan kanggo para warga masyarakat ana ing Jatisari. Wah iya. Dijumenengke siji mbaka siji. Pancen prayogane kaya mengkono. Sapa sing kepareng luwih dhisik? Nggih menika nuwun inggih Mbak Yovika Listia Risma kang mijil saka Kadipaten Ngawi. Wah ya Ngawi ramah. Ya, sepati coba kaya metrot. Yo! Sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila syadid. Mangkono tembung kang ana salah sawijining ayating pangeran kang tinulis ana ing kitab pungkasan.
Weh ngono ya Dik. Kang mengku arti sing tegese sok sapa menungso sing seneng ngegungne rasa syukur sayekti kenikmatane bakal ditambahi ta. Lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmating pangeran bakal nampa bebendu sing gegirisi Mas Gareng. Wah ngono ya Dik Petruk. Artinya kuwi kabeh wis ditindakake kanthi bener becik Mas Gareng. Kang sarta Dik Bagong wis ditindakake bener becik kelawan para warga masyarakat. Wabil khusus warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Jatisari. Sumrambahe marang desa Jatipunggur ketitik. Selalu gelar kelir gantung gong ngenekake adicara wayangan minangka tandha wujud syukure para warga masyarakat ing Jatisari kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah ngono ya Le. Iki tegese maknane warga masyarakat ana ing Jatisari tansah nengenake ing babakan rasa syukur. Ngono ya Dik Petruk. Ngono ya Mas Petruk. Pancen kapara nyata. Luar biasa penonton yang masih menunggu di TKP atau lokasi. Awake dhewe iki angele ngene iki menyesuaikan dengan penonton. Mergo pasar dan selera penonton kuwi beda-beda. Penonton bengi iki ora kena dipadakne karo penonton ndek bengi. Wis beda adoh. Weh ngono ae ya. Mosok limbuan nanti setengah luru. Tapi awake dhewe ya tetep oke. Oke wae. Anggepe apa? Tetep oke wae. Di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Ngono lho. Adek kudu iso menyesuaikan selerane masyarakat kono ngene. Masyarakat selera kono beda meneh. Kudu iso manjing ajur-ajar. Wah iya Dik Petruk iya ngestokke dawuh. Dan ya penonton bengi iki luar biasa. Senadyan mung kendelke wala ning apresiasi antusiase iki ya. Termasuk masuk ya Truk. Ayo. Disuguhi apa-apa gelem penontone anteng ora kakanting cemruwit. Ayo. Mergo ya ana ning daerah-daerah tertentu sing penontone cemruwit ana. Ning kene luar biasa, acung jempol 2. Wah, iya. Ayo Truk, menyelam sambil minum air. Ya, iki ana apa kuwi WA sing manjing utawa masuk ana ing HP. Sugeng enjing Mas Akbar niki saking Mas Jabrik FMA selalu monitor dari jauh request langgam angenteni lagu menika kula kintun kagem Bunda Angel event pembina FMA buat Astabrata semoga semakin sukses matur nuwun. Wah Mas Jabrik ya Le, Mas Jabrik Mas Gareng mau ya durung katur sing sambung wanci dalu. Ayo yo anu sik weh. Apa kuwi angenteni. Ya. Jadi Mas Heru ben bawa sikik. Wilujeng enjing selamat pagi Mas Heru. Waduh, Wilujeng enjing Mas Petruk. Belum mengantuk toh? Loh, saya selalu semangat nandere jenengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Wah, jan luar biasa. Gak pernah capek, gak pernah ngantuk. Iya, ngono kuwi jamune apa, Mas? Selalu semangat ngene. Nom-noman. Iya. Perungu dhewe to Mas Herman. Ayo. Terus sinom iki lho jamu lho. Betul, sinom kan ya termasuk enom. Iya. Mau ki sapa Mas Heru? Sapa? Si Mbak Denko karo Mbak Birkita nak rada keri tekane. Gitu. Terus cemplone ngomong karo Bu Parsinem. Sindene mosok iki tok to. Bu Parsinem nyauri, "Lah anu piye genepe kowe apa piye?" Bu Parecot Mas aku. Oh kenying ngungkuli Sinta Mas aku. Lah pabrike kok le ngono malane. Iya. Anu Mas Cirit bikin duet gitu. Duet apa? Sing sakubur?
Karo Beatrice lho. Jono. Jam 12. Monggo. Manah yen ka taman wuyung tepung mongkang hayu kuning. Engko sing ngaturke ben Mbak Dinko le. Ya. Mbak Dinko ki suarane ki karemenane sing mbunang babok. Weh. Anjing. Susah lamun den lekno darmane ka dahsu Kaya sesuki dikeki prei 3 dina ngono ki karis cemplone ora usah saba omah to ya. Ngono lho. Dadi ku wayahe leren ya. Bapak ngono nek prei lagi sibuk. Ngono. Lah ya ngono. Aku wis ndak ning omah ngono lho masalahe. Ya. Enek sing ngisi wayang. Kok enek lho acarane kok enek selalu ngono ya. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Aku iki diantara job-job sing masuk kuwi sing nir-niri nggur siji lho. Ning Morang kuwi lho aku kuwi. Morang kare. Aku jan nir. Sok gawe tentara, Bro. Ayo. Malaikat ya ora hotel, wong dikira malih sebangsane kok ya. Mbak Denko, selamat pagi, good morning, Mbak. Selamat pagi. Wah, iya suarane cik isuk-isuk biasanya suarane selerek-lerek cik utuh. Mboten mergo suarane Mas iki. Penyebabe. Mergo sing nyetel son. Wow. Mergo Deni kuwi lho. Nggih. Niku nggih idolanya para pesinden niku. Nek kalih gletak ngoten niku malah penak sone, Mas. Lho, aja jenggereng, aja jenggereng. Kok gak penak. Oh, krungu dhewe ta. Ayo. Lho, aja lungguh den tak bacok engko. Bacok. Ngremeh nih. Ngletak. Ngletak nih, ngletak. Ngarek nelkin. Angger nek nyetel kalih ngletak ngoten niku malah penak. Penak estu kok niku. Wah, jan hebat. Hebat. Aku ngenteni. Monggo, Mbak. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni
kalih rambahan nggih, Mas Arya, Pak Ayayom. Beda. Yo. Kledang kae teko pranyata janjine ketan citra Lajeng dipun telasaken Mbak Yu. Kledang kae teko pranyata janjine ketan citra Matur nuwun sampun dipun pinangkani Mbak Dinko. Nggih. Pamundutan saking Mas Jabrik FMA. Ayo minangka salam mukadimah wonten ing season goro-goro. Ngono ya Le. Uga ngene iki sing permintaan iki mau ya memonitor lumantar YouTube awake dhewe ya wajib salam-salam sapa-sapa karo para pemirsa sing memonitor lumantar channel YouTube mau dipungkiri atau tidak. Zaman sekarang kuwi medsos kuwi sangat berpengaruh kanggo ketenaran utawa ya kuwi sing jenenge popularitas seniman itu sendiri. Wah ngono Jadi
arep pro dan kontra kuwi wis lumrah wong yo jenenge ning donya sing ngene iki. Ayo. Pokoke jek ning donya mesti akan ada selalu masalah ngono. Ning sing baku kuwi dadi pancatan jalan positif untuk awake dhewe berkarya. Wah, ngono ya Le. Ah. Pesek. Duduk. Selamat pagi, Mbak Sri. Selamat pagi. Oh iya. Anu nggih, ngaturne sambung wanci dalu. Makaten. Kapro nyotoh. Aja ta. Ayo. Nggih. Aku anggere jane lho sapa? Ibuku lho sek. Pripun, Bunda? Udah is angger pensiun saiki napa ning Nganjuk nyusuli terus. Aku saiki ora patek mbanyel lekoh. Mboten wani aneh-aneh, Bun. Ojan ngono tak sungkemi tenan. Ndo mau intermezzo, Mas. Yo. Nggih. Ya, Wijan luar biasa. Langsung nggih mawon nggih. Loh, Loh. bawa no. Bobo. Ayo no. Ha iya lho. Bawa. Membaca tidak apa-apa. Nggih. Membaca. Tapi ketoknya apa lho, Pak? Mboten. Oh, mboten. Nggih, bawane mboten hapal. Membaca. Pokoke ngertose sekar dandang gula. Nggih, membaca Nggih. mawon. Membaca mawon. Jan wis. Mas Heru kuwi catetane komplit. Eman. Sepiro ki lho kok jenenge? Sepiro biru kok. Saya balik Sak ambil kereta. Iya, nek santai wis Ri, gara-gara. Sik kula kelangan ngeng. Murah. Nah, sampeyan. Kayak garing becen. Ya sakmono Sri. Hemanipun. Sakmono gak? Ya. Yai. Wes agremi. Kayak calon bojomu ki anu ya, guru ya. Guru. Mucal napa, Mbak Yu? Seni budaya. Wah, ya ngono kuwi. Sampean ndak pengen ngetutne dadi guru ngono. Nggih pengen, tapi tasik nenggo pendaftaran. Oh iya, mulangnya apa Sri? Pengen munek anu olahraga apa? Loh. Nyanyi dangdut. Gila. Son engkang anggarwa. Wis mantep tenan ya karo bojomu Sri ya. Insyaallah. Mergo wong manten iki dadi ratu sedina sewengi. Ya ta? Nggih, meskipun banyak cobaan tetap saya lewati. Tapi setelah pernikahan usai, Nggih. Diesel mati, itulah kehidupan sebenarnya dimulai. Loh. Berarti setelah menikah lebih banyak cobaan. Tapi ning ganjarannya ya luwih gede. Nggih, amin. Soalnya niatnya ibadah. Betul. Masya Allah. Aku canom rapi di niat iki ibadah kok mbel aku.
Sri. Dalem. Kowe biyen ning kuliahe sabar apa kereng, Sri? Zaman kuliah lho, S1. Nggih mboten jane. Niku mergo aku biyen tau entuk laporan, Sri. Pripun? Cah tari sing laporan. Pripun? Zaman semono. Mbak Sri Wahyuni sinden kanjeng. Heeh. Wah nek nglawate pencak ning kampus gawalan. Oh, nek ngoten niku nggih. Wah, ya Sri ya. Oh, penasaran aku, Sri. Nek kalih rencang kula sabar, kalih. Tapi nek ngelatih pencak kudu tegas kerang. Nggih. Nggih. Riyen jaman riyen kan nggih derek niku to. Yo. Ora apa-apa olahraga ya, Sri. Nggih. Terus Tanono ingkang rubeda nyun tak tresno sarutane gak nyung tak tresno nadyan mung yen mung Sarana. piranti wis ora apa-apa. Yuk, tibake. Heeh. Gambarmu Gone ndi? Gambarmu uga ngegel. Ngegel, Sri. Ngegel, Sri. Ya. Iya. Gambarmu Disotke kobong. gambarmu uga Ya. sing gedhe pangapuramu kang mas kapujanku
Bacotke? Heeh. Mendah boyo yen to sidang urip lan handika mesti Oh. Hey. Oh. Oh. Entek Nasri. Ya. Mendah baya yen to sidang urip lan kantika mesti bagya mulya jare lair putih sejo rakit anjumarat Ya. Makasih. Iya, wah wis katur permintaan sambung panci dalu menika saking RW 4. Oh, ngono ah. Wis katur alhamdulillah. Mau uga ora lali ana pamundutan saka Pak Oka Wibowo Kartanyana medhot janji. Wah ya. Mbak Bir karo Mbak Yovika. Ayo, berdiri berdua. Coba spotnya kayak ngapa, Cak? Ayo. Spotnya. Awas. Juan tenan. Selamat pagi Mbak Yovika. Selamat pagi Mas Dalang. Selamat pagi Mbak Birgita. Selamat pagi Pak. Sik to, Mbak Yovika. Inggih. Saman nek mau di pondokan ya salimnya. Nggih. Wis salim karo Bunda, Bro. Sampun. Tenan. Inggih saestu. Tenan ora? Lah nggih lah piantune teng mriki napa kula tangletke? Mboten, salim meneh cah loro salim meneh karo Bunda. Nah, ayo salim kok. Ada nembang ngene iki gak anu lho. Nembang ngene iki. Ayo salim sik, salim sik. Ibuku salim. Salim. Ngono. Ngono lho. Ndado omong ya wis to. Sampun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Wis ngono lho. Ngono ki kan jenenge tata krama ngedohke panyendu. Domong ya. Wis. Sampun niki Pak Zero mboten disalami. Ndak rombongan. Pak Barok. Oh, ndak Pak Barok ngene iki wis lunga. Mancing. Permintaan dari Pak Oka yaitu adalah Kartanyana medhot janji. Wah, iki Kartanyane ngendi, Pika? Ngawi. Piye tong jenengan taune liwat kok lali? Ya. Pak, ayo ning ngebis maksudnya. Heeh. Lah nggih to, lak medale ngawi to jenengan ning ngebis. Zaman kuliah. Lah nggih. Mas Tris napa sampun samapta ing gati sawega ing diri? Nah, sampun.
Mbak Bir menapakah sampun siap? Siap. Ayo ngono lho. Yo dadekke. Dalipun lakone menika dawa, panjang menika sik mateni Duryudana barang. Ayo. Mila kripik gedang, kripik tela, sithik edang, waton rata, damar mancung cinupet ing mriki. Kula mbacutaken lakon Mas Gareng Dik Bagong. Oke, Truk. Oke.